Parkirnya pundi, Pak? Parkir itu sakit. Ajeng to ngaler saged. Oh nggih, ngaler mawon. Iya. Medhar sejarah lan kasunyatan Gunung Kemukus ancen ora gampang. Butuh laku lan uga tirakat kanggo nglandhepno pikir lan batin. Ora cukup teko ning lokasi Gunung Kemukus tok, ning uga kudu nekani panggonan liyane. Ora cukup takon marang wong tuwa utawa sumber sing mbok anggap pinter, nanging uga kudu maca puluhan serat, buku lan jurnal. Observasi, wawancara, studi literatur, lan analisis kabeh tak lakoni. Mergo sejarah asli Gunung Kemukus kuwi kaya dene puzzle sing pating slengkrah, ning kudu ditata maneh kanggo mangerteni gambaran nyatane. Alhamdulillah benang merah kerutan kuwi iso tak runut alon-alon lan tak wedhar kanggo sampean kabeh ing video iki. Monggo disemak nganti pol ben sampean ora salah tampa. Ing taun 1478 Masehi, ana ontran-ontran gedhe ing Majapahit. Prabu Kertabumi utawa ana sing nyebut Prabu Brawijaya V dikudeta karo ponakane dhewe yaiku Girindrawardhana saka Daha Kediri. Kedadian iki katulis ing Pararaton lan uga Serat Kanda sing nulis Candra Senggalan Sirna Ilang Kertaning Bumi. Yaiku tegese 1400 Saka utawa 1478 Masehi. Ing kedadian kuwi, Prabu Kertabumi seda. Dene keturunane padha kocar-kacir mlayu nyelametno awake dhewe-dhewe. Salah siji trah Prabu Kertabumi sing kasil mlayu menyang Demak yaiku Pangeran Samudra lan ibune sing asmane Raden Ayu Antrawulan. Pangeran Samudra iki tokoh sing mengko ana gandeng rentenge karo Gunung Kemukus. Demak dipilih dadi papan kanggo ngiyup kanggo golek keselamatan amarga Adipati Demak nalika kuwi isih kakange dhewe yaiku Raden Patah. Dadi kekarone padha-padha putrane Prabu Kertabumi saka garwa selir. Kakang tunggal pak nanging beda ibu. Ing Demak bareng karo Raden Patah sing nalika kuwi wis yuswa 23 taun, Pangeran Samudra sing luwih enom 5 taun entuk bimbingan lan kawruh ilmu agama Islam langsung saka Sunan Kalijaga. Sakwise Majapahit dikuasani dening Girindrawardhana, para trah kraton sing dadi adipati ing wilayah pesisir padha ucul saka kekuasaane Majapahit. Merga kabeh rumangsa duwe hak kanggo nerusno jeneng Majapahit. Saliyane Demak uga ana Pengging, Giri, Sengguruh, Teposana, Garuda lan Surabaya. Iku durung kadipaten-kadipaten cilik liyane kayata Kendal, Jepara, Semarang, Pati, Tuban, Sidayu, Gresik lan isih akeh maneh. Saka kabeh kerajaan anyar kuwi, kerajaan sing ucul kuwi mau, Demak sing dipimpin dening Raden Patah dadi kerajaan sing ngrembaka paling kuat. Konflik politik antarane rong kerajaan gedhe sing padha-padha rumangsa duwe hak tahta Majapahit mulai katon. Senajan kekarone beda agama, ning miturutku iki dudu konflik agama, nanging luwih tepak diarani konflik kekuasaan. Salah siji buktine yaiku anane tokoh Adipati Terung utawa Bupati Sidoarjo sing asmane Raden Kusen. Senajan Adipati Terung kuwi muslim, nanging Raden Kusen milih ana ing kubu Majapahit Girindrawardhana lan dadi panglima perange. Pernah tak kisahno yen Sunan Ngudung, panglima perangi Demak lan uga bapake Sunan Kudus kuwi seda nalika ngadepi Adipati Terung. Dadi ing periode iki sejatine Majapahit durung bubar, nanging mung pindah ibu kota menyang Daha Kediri. Taun 1489, Girindrawardhana pungkasane seda. Ora merga kalah karo Demak, ning merga dikudeta patihe dhewe yaiku Patih Udara. Sedone Girindrawardhana iki ndadekno trah Majapahit dadi cuthel. Nanging Majapahit dhewe isih durung bubar. Tom Pires nalika teka ning Jawa taun 1513 lewat tulisane ing Suma Oriental uga negesake yen nalika kuwi isih ana kerajaan non-Islam sing kuat sing manggon ing pedalaman. Cerita lengkape tak wedhar ing video liyane. Saiki balik ning Pangeran Samudra.
Nalika ana ing Demak, Pangeran Samudra sinau kanthi tekun marang Sunan Kalijaga. Sawise Pangeran Samudra entuk ilmu sing cukup lan umure wis diwasa, Raden Patah ndhawuhi Pangeran Samudra supaya meguru maneh marang Kyai Ageng Gugur saka Desa Pandan Gugur ing lereng Gunung Lawu. Siji gawe loro gawe, dawuh kanggo lunga meguru ing Gunung Lawu kuwi duwe tujuan liya yaiku kanggo ngraketake maneh paseduluran antarane Trah Mojopait supaya iso padha ngumpul lan rukun dadi siji kanggo mbangun Demak bebarengan. Pungkasane Pangeran Samudra budal menyang Desa Pandan Gugur ing lereng Gunung Lawu dikawal karo rong abdi daleme. Sakwise tekan kono lan ngaturake maksude marang Kyai Ageng Gugur, Pangeran Samudra disambut apik karo sang Kyai lan Kyai Ageng Gugur kanthi intensif mulangake intisari ajaran-ajaran Islam marang Pangeran Samudra. Elenono salat ngaji mumpung durung ketekan malaikat surupati. Sawise Pangeran Samudra bisa nguasani ngilmu kang wis diwulangake, Kyai Ageng Gugur ngendikan yen sakbenere Pangeran Samudra kuwi adine dhewe. Pangeran Samudra kaget krungu panjelasan kasebut. Lan ora let suwe banjur Pangeran Samudra uga critakake misi sing lagi ditindakake yaiku kanggo ngumpulno balung pisah lan minangka amanat saka Sultan Demak. Pangeran Samudra ngejak Kyai Ageng Gugur gelem gabung karo Demak lan Kyai Ageng Gugur gelem nampa maksude Sultan Demak lan gelem melu mbangun kerajaan Islam Demak bebarengan. Sakwise Pangeran Samudra sinau karo Kyai Ageng Gugur lan pesene Raden Patah wis diaturake, Pangeran Samudra lan para abdi daleme pungkasane bali menyang kerajaan Demak. Wong telu banjur mlaku marak ngalor ngulon lewat rute Desa Gondang. Saka Gondang banjur lanjut maneh tekan Desa Jenalas, wilayah Kecamatan Gemolong. Ing Desa Jenalas, rombongan Pangeran Samudra tanpa sengaja ketemu karo Kyai Kamaliman, salah sawijining wulu jumbu kerajaan Demak. Ing desa kuwi, Pangeran Samudra mutusake manggon sautara wektu kanthi tujuan kanggo melu mulang kawruh agama Islam marang warga sekitar kono. Sakwise dirasa cukup, Pangeran Samudra pungkasane nerusake laku maneh menyang arah kulon lan tekan ing lapangan Ora-ora Kabar. Nganti saiki papan iki isih diarani Dusun Kabar, Desa Bokorame, Kecamatan Gemolong, Kabupaten Sragen. Nalika ana ing papan kuwi, Pangeran Samudra ngrasakake lara mriyang lan wis mikir kanggo ngirimi kabar menyang Demak babagan tugase. Senajan priyang, nanging Pangeran Samudra tetep nerusake laku nganti tekan sawijining tlatah. Ing tlatah kuwi tanpa sadar mlakune Pangeran Samudra wis ketok ndoyong-ndoyong kaya meh ambruk. Para abdi dalem banjur inisiatif ngendhekake laku Pangeran Samudra kanggo ngasuh ing tlatah sing saiki diarani Desa Doyong, Kecamatan Miri, Kabupaten Sragen. Nalika rada suwe ngasuh ning kono, lara kang dirasakake Pangeran Samudra saya tambah parah lan pungkasane Pangeran Samudra banjur dawuh marang salah siji abdine supaya tetep nerusake laku menyang Demak tanpa panjenengane kanggo ngaturake laporan babagan tugas sing wis dilakoni ing Lawu lan ngaturi kabar kahanane saiki marang Raden Patah Sultan Demak. Abdi dalem gagenan nerusake laku menyang Demak kanggo menehi kabar. Kacarita sak temene Raden Patah pancen wis ngarep-arep tekane Pangeran Samudra bali menyang Kesultanan Demak. Lan sawise mireng babagan kuwi, Raden Patah ngendika, "Miturut pinemuku, kahanane si Samudra kuwi ora bisa diarep-arep cepet-cepet mulih tekan Demak. Tur jarake ya isih adoh.
Mbok menawa wis kasrat dening Ingkang Maha Kuwasa yen mengko wis dadi titi wancine, aku menehi dawuh. Tulung disarekno ing panggonan ing gumuk sisih lor kulon saka panggonane si samudra saiki. Amarga mbok menawa besok ing sakiwa tengene papan kono bakal rame lan supaya wong-wong ing kono bisa nuladani tekate si samudra. Pungkasane sawise krungu dawuh saka Sultan Demak, abdi kasebut balik ning papan panggonane gerahe Pangeran Samudra. Nalika wis tekan kono, tibake Pangeran Samudra wis tilar donya. Banjur manut karo dawuhe Sultan Demak, jasate Pangeran Samudra disarekake ing gumuk lor kulon dusun. Sadurunge seda, Pangeran Samudra sempat maringi pesen pungkasan marang abdine supaya apa sing disampaiake kuwi iso kanggo pepeling. Sing sapa duwe panjangka marang samu barang kang dikarepake, bisane kelakon iku kudu sarana pawitan temen. Mantep ati kang suci, aja slewang-sleweng. Kudu mindang marang kang dituju. Cedhakno demene kaya dene yen nekani marang panggonane demenane. Assalamualaikum. Saya unik terus makamipun Pangeran Pangeran Samudra. Nggih. Mangkane ajeng tangan kalih Pak Dirkunci nika mau. Teng lebet. Nggih. Sadurunge aku wis izin marang juru kunci kanggo nyuting sisih jero makam ben sampeyan kabeh iso meruhi dhewe kaya piye kahanane makam Pangeran Samudra saiki. Khususon ila rohi Pangeran Samudra Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih. Assalamualaikum. Monggo, Pak. Sawise jenazah Pangeran Samudra disarekake, para abdi banjur mulih menyang Demak kanggo maringi kabar maneh menyang Raden Patah yen Pangeran Samudra wis seda. Raden Ayu Ontrawulan, ibuke Pangeran Samudra, nalika krungu kabar yen putrane wis seda, ora kuwopo langsung budal menyang papan pesareane putrane. Ing papan kuwi Raden Ayu Ontrawulan nggawe panggonan iyup-iyupan kanggo kebutuhan ngaso, kayata siram lan sapanunggalane. Salah siji papan petilasane yaiku ana ing sendang ing sisih ngisor gumuk sing saiki diarani Sendang Ontrawulan. Pungkasane Raden Ayu Ontrawulan mutusake kanggo mukim ing papan kono nganti sedone. Saka kadohan gumuk sing dadi sareane Pangeran Samudra kuwi bentuke kerucut, pucuke lincip mirip kukusan sing dienggo wong masak sego jaman dhisik. Merga lincip mendhuwur lan mirip kukusan, mula diarani
Gunung Kemukus. Banjur piye ceritane kok saiki Gunung Kemukus? Papan sing dadi pesareane Pangeran Samudra kuwi malah dadi panggonan pesugihan. Iki merga ana pihak sing sengaja mblintir cerita iki. Pihak sing duwe kepentingan kanggo mateni karakter Pangeran Samudra lan blondrokke wong Jawa ning jurang sing luwih jero. Sapa pihak sing tak maksud? Monggo terus semak. Informasi karo liyane mungkin beda melih nggih ampun kaget. Iki pun kok paringi bocoran. Nggih. Nek kula asli mriki etan kali mriku. Pak sinten nun sewu? Pak Darmanto. Pak Darmanto. Nggih. Berarti penduduk sini itu malah cuma 25% Pak nggih. Nggih sing teng gunung lho Mas, sing teng Kemukus lho. Sing teng gunung. Nggih. Yang di kompleks ini. Nggih. Yang lainnya pendata. Nggih. Dan banyak kata disalah artikan Nah, nggih itu tadi Mas. Cerita. Arti kata demenan niku, Mas. Kowe nek dolan rene kaya kowe dolan nang nggone demenanku, demenanmu. Oke. Padahal Nah, ada nek Mbah Rin jadi demenan niku ya iso diartekake elek iso apik, tapi Ya. kan tujuane apik ngoten lho. orang yang dicintai. Nah, Oke, apa pacare lah Mas, gitu. Ya, Pak ngoten. Lah sakniki secara logika napa tempat-tempat keramat yang dikeramatkan apa diperbolehkan untuk berbuat yang melanggar aturan agama ataupun nggih. aturan. Kalau nek enten wong taklet nggih kula aturke napa enten nek pernah Mas saya itu enten tamu Nggih. tahunnya di sini selingkuh nyon sewu Ya, ngeten. ya. Anu rituale. Tanglet kalih. Nggih. Padahal beliau itu nyon sewu, misalnya jenengan beto Nyonya, nyonyae, nggih. saya bawa Ya. ijolan Mas. Oh. Lah Nggih. akhirnya tekok bar niku nangis. Nah pokoke kula wong lanang ya melu priting lho Mas angkatan kelingan. Saya itu tak nggih. mriki niki. Ya sekilas ceritanya seperti itu Mas. Seperti itu. Ya. Makanya ini dibangun seperti ini mungkin nanti tahap kedua Ya. ada lagi untuk menghilangkan Image itu dan prakteknya Nah, supaya tidak ada lagi iya. ngoten nggih. nantinya kan ini mau disterilkan. Nggih. Ini khusus untuk ziarah religi dan Nggih. Darah. Nun sewu mau kula lewat muter Nggih. niku nggih ancen anu nggih. Dandanane radi aneh kula pripun? dandanan Anu toh orang-orangnya toh. Iya. Ya kan nyon sewu. Jenenge dagangan yo nek iso Oh. poles bagus-bagus ya toh, Mas. Biar menarik toh, Mas. Iya. Nyon sewu misalnya jenengan usahane napa? Anu showroom motor. Iya. Wah, kita kok rarse anu tolong dipoles. Biar pembeli tertarik. Ngoten lho. Oh, ngaten. Iya. Nggih. Nggih niki Nggih. kula Arif Nggih. kalih Pak Darmanto. Nggih. Atur nuwun sanget Nggih, sami-sami. keteranganipun. Monggo. Monggo. Pak. Pak. Monggo, Pak. Pilihan diksi utawa tembung demenan ing piwelinge Pangeran Samudra babagan ketekunan kuwi tibake dadi salah siji sumber rujukane wong-wong sing golek pesugihan kanggo benerake perilaku slewae. Nah, saiki coba disemak maneh kanthi bareng-bareng piwelinge Pangeran Samudra mau. Apa bener Pangeran Samudra ngejak para pendereke kanggo nglakoni tumindak selingkuh ing kene? Sing sapa duwe panjangga marang samubarang kang dikarepake, bisane kelakon iku kudu sarana pawitan temen, mantep ati kang suci, aja slewang-sleweng, kudu mindang marang kang dituju, cedhakno demene kaya dene yen nekani marang panggonane demenane. Piweling iki sakjane kaya kontemplasi utawa rangkuman saka apa sing wis nate dilakoni Pangeran Samudra nganti panjenengane kapundhut. Kaet isih dadi kaluwarga kraton Majapahit, banjur iso lolos saka ontran-ontran ing Majapahit nganti iso tekan Demak lan pungkasane iso meguru marang wong sing linuweh. Kabeh kuwi yen ora didasari ketekunan lan rasa seneng anggone nglakoni, mula rasane bakal abot. Nanging yen didasari rasa seneng, sing dibaratno senenge nganti kaya arep nekani panggonan demenane, mula kabeh bakal dadi enteng lan gampang kawujud. Iki meh padha karo pepeling Arab manjada wajada. Sapa sing gelem tenanan mula iso nggayuh apa sing dikarepake. Uga padha karo pepeling Jawa liyane yaiku sapa wong kang tekun bakal iso tekan utawa ilmu iku kelakone kanthi laku. Lan iku mau kabeh iso luwih gampang yen dilakoni nganggo rasa seneng kanthi ati sing seneng.